Sampean iki kan nggo duwe ana 100.000, ana 50.000, ana 20.000, ana 10.000, ana 5.000, ana 2.000. Sing mbok cemplungna pira? Kok kompak ya modele. Lah 2.000 iki dhuwitmu loro, ana sing anyar, ana sing lungset, sing mbok cemplungna sing ndi? Kaya raimu kuwi. Ngene, kabeh bener, sing penting ana dasare. Dadi ora gampang-gampang nyalahke wong liya walaupun pendapate ora padha. Understand? Wong kuwi nek ilmune akeh, wawasane luas, sikape luwes. Sopo ngomong matamu dhewe? Lagi ngajak ngaji apa ngajak pisu-pisuan? No jeding ya iso, no kendi ya iso. Sampai panggonan sing nyelempit dikempit. Ono traweh 8 rakaat, bener apa bener? Bener. Sing gak bener iki sing menyalahke tok. Apa traweh 20 cuwepet kaya godak maling. Apa traweh mek 8 setahun pisan 8 ra niat. Salah karo sing bener aku iki lho, netral ra usah traweh. Kriteriane wong takwa alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunash sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang bertakwa itu adalah orang-orang yang iman dengan yang gaib, walaupun ra ketok terus ora masuk akal diimani. Malaikat ketok napa mboten? Nah, sampean percaya nek malaikat niku wonten, percaya mboten? Lah kuwi jenenge iman. Alam kubur ketok napa mboten? Percaya mboten nek enten alam kubur? Iku jenenge iman kelawan sing gaib. Ini butuh kekuatan hati. Kadang-kadang nek bocah model ganteng tapi oon ngono kae. Diomongi ki akeh bantae. Misalnya aku kok cerita, ana wong diobong geni bulat-bulat ora panasen, malah kepenaan, ya ora percaya. Ana wong nyebrang segara tanpa perahu, tanpa kapal, banyune minggir iso ngliwati, ya ora percaya. Ana wong pengen mangan, wis langsung ndonga, ya Allah njaluk panganan, mudhun kok langit geruduk, ya ora percaya. Niki jenenge iman sing gaib, padahal sing tak critakke kuwi Quran. Ana wong diobong geni bulat-bulat, ora kepanasan malah kepenaan, sapa? Nabi Ibrahim. Ana wong nyebrang segara tanpa perahu, tanpa kapal, banyune malah minggir. Sopo? Nabi Musa. Ana wong pengen mangan langsung ndonga njaluk panganan mudhun ka langit. Sopo? Nabi Isa. Kuwi jenenge iman kelawan sing gaib, diantarane ngono tandane wong takwa. Insyaallah jenengan termasuk wong jenengan iki nate panggih Kanjeng Nabi mboten? Nate panggih Kanjeng Nabi mboten? Nate ketemu Kanjeng Nabi mboten? Alhamdulillah diparingi percaya gelem manut syariate Kanjeng, gelem manut tuntunane Kanjeng. Lagi jenenge iman, ora usah masih banser ben sak pola-polae. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Padahal panjenengan nek mboten nate kepanggih Kanjeng Nabi, mboten nate ketemu Kanjeng Nabi, nggih mboten? Wong ngipi ora tau, ngipimu kan petuk gendruwo. Wong bolomu wa yuqimuna sholah, menegakkan sholat limang waktu niku istiqomah ditambah sholat-sholat sunai. Semakin khusyuk, semakin kualitas, berarti takwane semakin sae. Wa mimma razaqnahum yunfikun, dari sebagian rizki pemberian Allah diinfakne. Termasuk iki engko ana panitia departemen pengemisan. Engko sik iki tandane takwamu, kira-kira sampean iki kan nggo duwe ana 100.000, ana 50.000, ana 20.000, ana 10.000, ana 5.000, ana 2.000. Sing mbok cemplungna pira? Kok kompak ya modele. Lah 2.000 iki dhuwitmu loro, ana sing anyar, ana sing lungset, sing mbok cemplungna sing ndi? Kaya raimu kuwi. Sama-sama.
Nyun pangapunten. Nah, ana meneh cirine wong sing beriman nika lek sampean maca Quran, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir. Sak teruse. Ana meneh wasari'u ila mawfiratin mir rabbikum wa jannatin 'urduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Kata nyapo karo Gusti Allah kok disuguhi kriteria takwa, kata supaya panjenengan niku dadi wong sing bijaksana, ilmu dan wawasannya luas. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora dadi wong sing kolot, ora dadi wong sing mikir kok lali arogan. Nek ora podo mbek pendapate salah, nek ora podo ambek karepe syirik, kafir, bid'ah, neraka, ben ora ngono. Mula diparingi kriteria sing kata, ana kriteriane ngene, ana kriteriane ngene, ana model ngene, kabeh bener, sing penting ana dasare. Dadi ora gampang-gampang nyalahke wong liya walaupun pendapate ora padha. Understand? Wong kuwi nek ilmune akeh, wawasane luas, sikape luwes. Tak baleni. Wong kuwi nek ilmu lan wawasane luas, sikape luwes, ora kaku, ora kolot, modele kaya banyu. Manggon nondi wae iso, manggen ten pundi mawon diterima banyu niku. Lah wong nek luwes, mbok uripno lingkungan sing model piye wae diterima. Ngane nasionalis keterima, no lingkungane wis pokoke model piye wae. No lingkungane wong sing apik-apik keterima, bahkan no lingkungane wong sing banyu kok banyu nondi wae iso kok manggone. Ayo banyu ya, no godhong iso manggon, no watu iso manggon, no wit iso manggon, no genteng iso manggon. Nggone panggonan sing rapet tet banyu sik iso manggon. Klopo banyu iso mlebu nang jerone klopo. Wek. Kate opo kuwi, Jir? Nek klopo kuwi, ya mbok pikir mlebune kondi dhek. Ayo. Panggonan sing ngombo banyu iso. Panggok segara. Panggonan sing dawa sungai banyu iso. Panggonan sing juwero sumur jurang banyu iso. Panggonan dhuwur gunung banyu iso. No gelas lho sampe no matamu banyu iso manggon. No nanti-nanti sapa ngomong matamu dhewe mu. Lagi ngajak ngaji apa ngajak pisu-pisuan ya. No jeding ya iso, no kendi ya iso. Sampai panggonan sing nyelempit dikempit banyu iso iso ndelesep. Dadi wong kuwi nggih nek ilmu dan wawasannya luas dadine luwes. Ora terus nguwotot nek ra padha mbek pendapate salah, kafir, syirik. Ora. Ada pendapat lain yang juga benar. Mereka juga punya dasar walaupun enggak sama dengan kita. Halo. Aku eling bedheane wong biyen. Ana pitik 10 kecemplung sumur 1. Karek pira? Lho. Ana sing jawab entek, ana sing jawab 9. Padha benere, tergantung karek apane sing 1. Nek sing dimaksud siji pitike, pitik 10 sing siji kecemplung sumur, ya sek 9. Lah sing nek sing dimaksud siji sumure ana pitik 10 kabeh kecemplung bareng bleng nang gone sumur siji, entek. Maka di samping kebenaran kita ada kebenaran lain yang tidak sama dengan kita. Mulane ana traweh 20 rakaat, bener napa bener? Ana traweh 8 rakaat, bener napa bener? Bener.
Sing gak bener iki sing menyalah keto. Apa traweh 20 cuwepet kaya godak maling. Apa traweh mek 8 setahun pisan 8 ra niat. Salah karo sing bener aku iki lho netral ra usah traweh. Wong sampel to kuwi. Engko ya kudu milih nek dikei pilihan ngono kuwi kudu milih. 8 apa 20 pilihan. Kaya iki sok wayahe pilkada iki ya milih. Aja golput ora bener. Lho iki aku bantu programnya Pak Camat lho. Anwar Zahid kae melok endi? Ah, tak melok Anwar Zahid. Lho ngono lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya rasa diomongke engko ora kampanye jenenge. Ora usah tak omongke sampean ya wis ngerti kok. Mun ngerti to? Lah iya ya wis ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing penting rukun tak jaluk walaupun ora podo pilihan karo tonggo sampean misale tetep kudu rukun tetep kudu seduluran setuju? Oh ngeten ndan iki aku yo bantu jenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah nyapa to kok dikei model ngono kuwi ben luwes sampean. Ora gampang nyalahke. Ana subuh nganggo kunut, leres napa leres? Ana sing subuh ora nganggo kunut, leres napa leres? Nah, sing ora leres, sing ora. Nah, ngono kuwi lho. Lah paham to? Kaya bedhekan. Jawab. Iki piro? Banter ini berapa? Ya Allah, kurang banter ini berapa? 2. Lha kok heyo-heyo tak antemi pisan kok. Misale lho aku teko kok ini berapa? 2. Betul, ini 2. Sampean punya dasar memang ini 2. Tapi misalnya aku ngomong 5, yo gak salah. Lha kok 5? Yang 2 berdiri, yang 3 duduk. Sing loro ngadeg, sing telu lungguh kok. Kok umpama dijawab 6, yo bener. Lah sing loro ngadeg, sing telu lungguh, lah sing gedhe iki danganane. Dijawab itu ya bener. Lha iki wite. Dijawab 9 ya bener. Lah loro ngisori cagake. Dijawab 10 sampe bocah-bocah ya bener, ana anakane sing lagi terik. Ben luwes. Eh, sampean saiki tak aturi ya. Akhire wong ora kok terus haram, syirik, bid'ah. Iki sing kelompok-kelompok sing ekstrim ngono kae. Nek ora bener karo kelompoke haram, syirik, bid'ah, kabeh dikafir-kafirke, ndadekke perpecahan. Halo.